Dari ini Sekar Jingga dari perawat CSB Multimedia. Gandamu sahayu sangguya-guyu Noraliyo yo mong sri ramu Rina wangi dadi impenku Wangi sumpah apa jalukmu dekalu aja guya Ojo mergani wak nila nang Boyolayar ki enak banget. Oh ngaten. Oh mending mentung wae ojo. Jenengan apa menate pirsa? Enak kok iwak Boyolayar ki kok maksudnya nang wak nilane iki lho. Yo. Nembung. Gak usah nembung, urung nembung lah wis tak wehke kok. Lah laku. Angel wis, angel. Ya kan dadi wong wedok kudu lomo to. Ya bener wong sing paling ganjarane gedhe ki wong nyah-nyoh kuwi mau. Ya sing lomo ya Mas duwe apa diwehke to? Iya iya. Lek gak bayar nggih.
Ya. Enggak take. Lah. Malarinya pengalari sampai rasa keso bindu neng cek urung doman karangan ing wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti Waduh bapak laju tiyang anakmu kaya wong gembleng kapangi kok paring pitulung iwak cucuk lebu neng karung kepacut alias kadung enteke sawah entene kampung goyang mas Terima kasih sepaduun sing ayu galepun aturaken kanthi kinera pirama suraginan katuraken kanthi lelagon gagrak lawas dudah mutiara pendem.